lagi tak rasani kak. Kowe karo aku tengok-tengok ning ngarepan jaga marang Kakang Garkaca. Lah, tinemune untung wae aku weruh klebate wong sing nyolong karo Kakang Garkaca. Sopo Dimas aku kurang permono. Ora pangling kok kalamal kae paman Brajamusti sing gawa Kakang Gatotkaca wae lah. Arep ana lelakon napa iki matur karo Kanjeng Ibu Arimbi lelakon ning Pringgondani. Hayo Dimas tak derekake. Wuso nedeng lumampah nono gantung campur nalika semanten kemapan wonten ing kadipaten Permalang ya ing kadipaten Glagah Tinulu Raden Brajo Denta miwah ingkang rayi Raden Brajamusti nembe sak pejagong nampi sawanipun ingkang rayi nenggih Sangkala Bendana sawetawis minangka sak pejagong dupi mulat sawanipun ingkang rayi kekalih Sigro Ngrukmeng Daya Raden Brajadenta kumangono jering pangandika Sang Adipati Brajadenta inggih dereng kababar ing lisan mangungkung kanduhan rimang pung lerleno tanpa kanin yen tan uso ing hamanggo sang dyah utama nalindra muda Oh,
adikku, di adikku Brajamusti. Ana dawuhmu apa, Kakang? Jumbuh kalan rumpuh sing wis datau tak kandhakake marang sira yayi. Ngengingi babagan Gatotkaca nggone bakal kajumenengake nata negoring Pringgondani. Yayi pun Kakang kepingin ngambali marang aturira Yayi Brajamusti. Munggo kepiye rasa pangrasamu lamun negara Pringgondani dilungguhi dening anakku si Gatotkaca. Ladal Kakang. Apa yang dadi rantamaning atiku tan prabido kelawan kapa ing sedak aturake marang Kakang Brajadenta. Aku lan Kakang Brajadenta wis matuk lan wis sarujuk. Kaya apa sing wis mbok ngendikake sekawit? Yo, yen pancen kaya mengkono tegese. Ora mung pun Kakang tok ingkang ora sarujuk yen to Gatotkaca dadi ratu ning Pringgondani. Siadiyoga ora nayuk yani lamun Gatotkaca dadi ratu ning Pringgondani. Dene dasarku sepisan. Kakang mbok ayu arimbi kuwi lajer tinemu wedok anak Prabu Trembuka ingkang ora duwe hak warisan tumraping negoring Pringgondani. Luwe-luwe jumenengake si Gatotkaca padha karo Kakang Mbok kuwi nerak pacak nerajang perbatang hongko loro. Kakang Mbok arimbi ora menggalihake kadang-kadange Kadang Brajo putrani sawarga Prabu Trembuka ning sing diugung mung mulyane awake dhewe. Kanthi cara mengkono rasaku ora nrimakake dene Kakang Mbok ayu arimbi ngudi marang kamulyaning pribadi ning lali karo kamulyaning kulawarga. Yen to negara Pringgondani dilungguhi Gatotkaca tan wurunga aku lan kowe Brajamusti mesti bakal kudu sumingkir saka laladan Pringgondani. Kanthi kaya mengkono Kakang Mbok ayu arimbi ateges mentala karo uripku lan karo uripe adikku Brajamusti. Mula Gatotkaca cilik kudu lengser, loro kudu mursna saka lumahing bumi karo ping langit Brajamusti. Kagatri sangka pirangori nangkol kinampet kampet dosang reknaning bawono. Ya si tukang walang ati. Si Kang, kadiri aku tak matur ke sani Kakang Brajadenta. Ya saja luputku aku juwis pakaburo ya Kang. Kalo bendono piye? Bareng aku ngerti rebukane Kakang Brajadenta karo Kakang Brajamusti. Iki mau jebule reke mek kepengen ora nyarujuki Kakang Mbok Ayu Bro Arimbi gone nglungguke si Gatotkaca. Yo. Kanthi dasar sing wis tak rungokake wau. Yo, pancen bener. Ora tak tedeng aling-alingi. Ora aling-aling tedeng nanging kabeh mau pancen nyata kepara ngono sing tak karepake. Sik, Kang. Sampeyan kelingan ora jawane lakon patine Kakang Arimbo. Duk nalika semana Kakang Brajadenta karo Kakang Brajamusti wis pasrah negara Pringgondani marang Kakang Mbok Ayu Arimbi karo Kakang Bratasena. Nalika semana Kakang Mbok Ayu Arimbi karepe ora gelem napa ning gandheng mbok peksa ya terus ditampa. Mula Pringgondani wis ora ana panguwasane Kakang Brajadenta, wis ora ana panguwasane Kakang Brajamusti. Nek wis ana panguwasane Kakang Mbok Ayu Arimbi mula Purbawasesa negara Pringgondani iki gumantu marang Kakang Mbok Ayu Arimbi. Lah nek Kakang Mbok Ayu Arimbi bareng lungguhke Gatotkaca ning negara Pringgondani kuwi wis betul, wis bener. Ora luput, ora kleru. Aku iki mek kepara dadi bocah sing cilik dhewe kepengin jejegake kanthi tetremane Kadang Brajo, aja padha becak sirah, aja padha regejegan. Ming mergo kampung ten sing ora sepiro wae mengko ndak saru diruwake wong kono-kono. Turase Prabu Trembuka sing wis swarga, anak-anake do rebut kampung ten kuwi jenenge rak sayu to, Kang. Mula wektu dina iki tak jaluk
aja ana rasa sing kaya mekono kuwi. Ayo tak kanthi mancing nang negara Pringgandani, nekseni Gatotkaca nek dadi ratu nang Pringgandani wis kuwi rampung. Ora usah dadak werna-werna. Nek sampeyan gegeki bab perkara Brana Picis pangkat derajat negara Pringgandani, yo ala Kang sing jeneng derajat pangkat ki ora digawa mati. Derajat pangkat bojo donya iki wis sampiran. Mula aja banget-banget gonmu belani moko ndak malah ora kepenyak uripmu. Ayo, dina iki sing sabar atine. Nyengkuyung Gatotkaca ngono wae cukup. Ala Bendana. Apa? Kowe karo aku tuwa Brajadanta. Pintra Jara Langit ora menang karo Brajadanta. Ora sadha tak nuturi. Aja mulang kaya guru, mejang kaya pendhita. Apa sing bakal tak lakoni iki wis tak antepi karo kakangmu Brajamusti. Sapa wae kadang brojo sing ora matuk, ora rujuk karo penemune Brajadanta. Yen perlu ora tak anggap sedulur, klebu kowe Kala Bendana, yen arep dilatih tungkake mbakyumu, aja mapan ning Permalang. Oh, ya wis, njaluk pamit kangge ngono. Tak singkirke ming dadi kelilip. Yo Kakang Brajadanta kersamu piye? Braja Musti. Tiling-tilingno paningalmu ana laladan Pringgandani. Aku njaluk karo kowe budhalo saiki. Boyongen Gatotkaca tekan ngarepe Brajadanta. Bocah mau tak tantinge. Yen isih duwe karep dadi ratu ning Pringgandani, aja klakon dosa. Nadyan kuwi anake hari tak gecek dhewe nang kene. Yo, njaluk pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik Braja Musti. Carian putra lamun kawekasan ya kowe sangkene maya Wisnu kang pratinta wis sangkene maya Wisnu pratinta Kang piye Dimas? Kowe karo aku duwe kewajiban nunggu Kakang Gatot. Iya. Mbah, apa sebabe Kakang Gatotkaca iki arep didadekke ratu kok malah ora metu saka kasatriyan? Mbah menawa pancen didhawuhi karo para Pandhawa mesu budi tapa brata supaya entuk kanugraning dewa kuat nggone bakal nampa kanugrahan negara ing Pringgandani. Sajae ngono Dimas. Ya mengko karo aku aja nganti lena ing Ngamprayitnan. Iya. Sebab mbok menawa ana ingkang maraja saka Sela Selaning Garu ana payo-payo ingkang bakal gawe rusak ing
negara Pringgondani utamane Kakang Gathut iki dadi tanggung jawabmu, dadi tanggung jawabku. Iya. Kejaba saka kuwi awak dhewe ning jabaning kasatriyan iki ya gilok mangsa tilik Kakang Gathut kaca. Mergo papan kene ditinggal suwe-suwe rasaku kok ora penak. Atiku kok kaya melang-melang kaya ninggal jejabang nutupi ning Balumbang karepe Dimas Antasena. Ya Kang ditiliki sedilo Kakang Gathut kaca mbok menawa napa-apa mengko ndamel awak dhewe dicucuk. Ya, aku manut karo Dimas Antasena. Ayo Kang. Datan mubah, datan musik ngandung yuk pratimo kencana murup dadane blerengi ingkang samyani ngali nengge satu yang Pringgondani Raden Gathut kaca kini pun nembe mesu budi alambah priatos madyan yang telenging kasatyan yang Pringgondani mulat sang brojo musti ngawuni nganing keng putra nedeng topo broto datan saronto yang mana sigrodin sautin kanti ngambah dirgantolo kagiat negara Raden Antasena wah Raden Antarja. Tak rasani Kak. Kowe karo aku tengok-tengok ning ngarepan jaga marang Kakang Gathut kaca. Lah, tinemune untung wae aku weruh klebate wong sing nyolong karo Kakang Gathut kaca. Sopo Dimas aku kurang permono. Ora pangling kok kalamal kae paman Brojo Musti sing gawa Kakang Gathut kaca. Wae lah. Arep ana lelakon napa iki matur karo Kanjeng Ibu Arimbi lelakon ning Pringgondani. Hayo Dimas tak derekake. Hayo. Ular kambang apa sinom apa kutut manggung wong tua kaya aku wis cukup. Iya. Eh ketika kowe tro aku. Heeh. Ki mau tak waca lumantar WA ana sing saka Papua rek. Papua. Heeh. Malah kirim tulisan akeh banget salam dienggo keluargaku. Engko kek sedulurmu tro. Mbok menawa ning nyambut gawe ni kok neng Papua. Ah ana ora. Ya paling kono kelingan karo awake dhewe ning awake dhewe sing oh iki Mas Triyanto Haryono dari Jayapura Papua. Wo ya. Kirim salam dienggo kulawargaku, ibuku lan kabeh kulawargane almarhum Ki Suparman. Kowe gene anake anu to. Apa jenenge iki? Bintang film. Ngece bapakku akarep dasmu. Superman, Superman. Ning nganggo cawet ning jaba. Bek. Era Superman, kuwi bapakku Superman. Karo jero ning jero. Oh ya wis. Tak kira nek kuwi ora cetha omonganmu.
Nyuwun apa, Tru? Iki nyuwun lagu Sesideman. Sesideman? Iya. Diaturake sapa sing kepareng ngaturake? Nyuwun suarane Mbak Ayu Purwalestari. Iya. Sesideman. Mbak Ayu ki sing ngendi? Sing nganggo kacamata. Iya. Monggo Mbak Ayu dipunaturaken lagu Sesideman. Karyane sapa, Gong? Karyane Bapak Haji Sukron Suwondo saka Blitar. Ya, Pepunden Dalang. Kuwi kala-kala ya gawe lagu, Gong, men. Iso dingerteni karo piyai akeh. Lho, nek diunekke karo kanca dalang, iki lagu karyane Ki Seno Nugroho, ngono ora gleleng. Siap. Ya. Tak ngarang sok nek prei. Rencana arep gawe lagu apa? Endaeng Parang Kusuma. Oh iya. Padha guyu to. Parang Kusuma ki endah lho, Tru. Iya. Kono ki apa jenenge ki wisata pantai. Iya, aneh kok do gumujeng. Mergane ana oknum-oknum sing menyalahgunakan dadi Parang Kusuma ki apa jenenge identik dengan kejelekan padahal itu bagus. Iya. Wah ya apik lho nek genem garap kuwi apik lho, Gong. Mboten tenan. Ya kuwatir lak tulise sesuk. Ya mesti viral. Saka kota Yogya mangidul parane. Wah apik iki. Coba terus dipraktekke berarti. Tekan DPR kudu mbayar sak anane. Aja kuwatir, Cok. Aja kuwatir ngidul meneh tumuli menggo ngulon. Apa sebabe kok ngulon nek ngidul Parang Tritis? Reteng ngulon terus ndronjong tekan lapangan. Kono gayeng banget, kono gayeng banget. Pandak malam Jumat Kliwon. Yo kanca do mlaku-mlaku padha siaran ning Parang Kusuma. Kae apa aku dhewe yo ora ngerti. Kok do jejer-jejer rapi yo diparani. Bagong ra. Bareng tak parani lho jebul tanggaku. Ngene iso kaget lho, wut tanggaku. Iya. Ayo. Diaturke Mbak Pak Ayu Sesideman. Weh hafal ya, Gong. Aku ki tim peniti priksa. Wah. Aku nek ndono ming tukang ngitungi. Karo wedangan karo ngitungi. Yo. Wiwitane. Bawane yo ngene iki aja waton gawe syair kanggo syair wiwitane. Oh berarti iso aku bawane ya ngene iki ya amor wani. Waduh padha. Are tak tirokke are tak karang dhewe. Iya. Sang peki. Tiboki. Amor wani dina Kemis pagi. Pria bagus. Pria bagusnya tetap. Ya. Sowan menyang kota ke
payung yon banjur terus ka yung yon iya ngopo to Mas? Arep ora tak gagas kok weruh. Terus, ya. Di syuting, Mas. Heeh. Mem lebu streaming. Iya. Kang saking wukir. Kang sangking buker suara kurang premananing wasesang ngerung ngrum marang bendoro angung rum marang bendoro nenone tiasulestia pijer ngincangake kacamatane kaya lodong. Gede banget ya ning. Apik lho nek dienggo mlaku-mlaku apa numpak montor no ora bakal klebon sambar mata. Terus terus. Ya. Timbang pepisahan yo monggo luwe bece cange ngalismu mangga liwat cange ngalismu Bye.
Nenek, jebulna ki panggung ki marai merbawani apa ya, Truk? Iya. Kok iso ngono? Anu we. Merbawani panggung iring kono ro iring kono ki luwe merbawani iring kono. Kok merbawani iring kono? Sing penabuh-penabuh sing iring tengen kuwi mesti do anteng-anteng. Ambo ya sing nang kiwa cerewet pindah tengen iki mesti anteng. Oh. Engko sing tengen pindah kiwa meneh rame meneh urung-urung wis. Ya sing tengen ki rak kaya simpingan kowe to. Simpingan kene iki kakee wong tumindak angkara Budi Candra. Simpingan kene iki simpingan sing apik-apik. Ha ya ora apa-apa. Ya. Ah, tenan. Urip ana penggembirane luar biasa tenan. Ning gawe sandangan pirang dina ya kuwi to. Ah iya. Dicenteli apa-apa. Apik tenane. Iya, ya karang kaya ngono kuwi saking senenge kok, Gong. Panjenengane iki ya janjane sosok orang ngematke lakon sing baku anggere lagu-lagu, dek ngaduk terus njundhil-njundhil ra karo-karuan. Ah iya, sing siji gerakane lembah manah kaya Bambangan. Sing siji kaya
buta cakil ayo wis pas mak. Iya. Aja dingane lho men mantep atine. Heeh. Iki mau krusuting wis tak konyuting. Iya. Men kondang sak ndenging jagat raya sapa ngerti dundang ning Afghanistan. Kau tembak nang kono. Tembak-tembak ora. Iya. Mbak Elisa engko ndak ditakoki karo para rawuh wengi ya dipeseni. Iya, Mbak Elisa. Ya. Seneng Elisa nonton kaya ngono kae mau. Guyang-guyu wae dhek kelingan ning kotane kono mbiyen ning Sulawesi ning pelosok. Iya. Ora ana kesenian nganggo kaya ngene iki anane ming. Ha ta sa. Kowe kelingan jaman ning desamu kono ta? Ya ngono kowe rambuté parang ya. Ah iya. Mau tak kira rambut apa dineh ki nggon keleki. Apa yang aku nak nggo gotong-gotong ni? Oh, nggo apa? Gotong-gotong. Ming gotong-gotong? Kau es jajal pak? Pisan-pisan. Aku mayang tak nggo gotong-gotongan. Yo, apa lu pak? Wah, orang udah gatelen. Yo. Kau malah kok orang ngabari aku nak nggo namu nggo gotong-gotongan. Kau nak juga jangan nggo gotong-gotongan. Yang bian, bian pas cilik. Nek saiki ya aja no. Ah ya ora apa-apa sekali-kali joget to. Sesuk mangkat nyidan nganggo godhong-godhongan sekali-kali. Godhong. Ya ora gelem kok ya njur ngau godhong-godhongan kok njur. Elisa kok terus ngau godhong-godhongan. Nembang sa. Anggen nembang. Wau onten panyuwunan saking sinom-sinoman. Heeh. Sinoman. Aku arep njaluk apa sinoman iki dari pemuda. Sinomane nyuwun lali janjine. Oh iya. Mbak pakai nanti lali janjine nggih. Ngaten. Oh sing dipeseni karo sapa? Kula di DM. DM ya, Pak. Direct message Instagram. Dong ora e Mas Bakong. Mesti rareti. Reti ya, aku mau ngetes kowe kok. Oh iya. Direct message. Direct message. Diping nek carane BBM diping. Diping. Ah. Instagram direct message. Oh, di DM to. Iya, DM. Ya. Instagram gong. Ah, iya aku ya dong. Instagram ya apa? Obat mumet to? Udu. Instagram kok obat mumet ki ora. Pokoke jenenge jeneng obat. Instagram sih ning HP kae. Ah, ora. HP ku cilik wis sawete ra jamak-jamak. Oh iya, ora nganggo Android. Ora. Bingung aku. Nggo cilik iki wis anggere dibel entren. Apike ora jamak-jamak kok. Poliponik isih poliponik ya kuwi. Hah? Isih poliponik nadane. Ya sok poli, ya sok basket bareng ora. Poli kuwi ne. Dudu poli. Poliponik ya apa? Poliponik ya kuwi mau duli-duli. Heeh, ya isih ngono kuwi karang ya wong orang duwe kok sajotoknya aku kuwati ya ping tuku sing cilik-cilik kaya ngono kuwi. Oh sing cilik-cilik. Jarene dalang sugi. Arepa sugiya kae. Ora sama cak kere. Ora arepa sugiya kae iki nek ora ngerti teknologi nggawa apa HP sing gedhe malah ora iso nggunakake malah isin aku. Ngono ya. Sing gampang-gampang wae. Sing gampang-gampang wae sing mengkari meja terus halo ngono wis beres ora. Ning nek kowe nganggo HP gedhe iso fiskal. Fiskal ya apa? Fiskal ki omong-omongan karo rupane. Asline malah domoh sawung karo aku. Rupaku mlenyek kaya ngene kok. Wis ngrasak fiskal-fiskalan. Pilus pipi alus. Ya. Dibawani apa Mbak Elisa? Asmarandana nggih. Asmradana. Semerendana. Asmradana. Semerendana. Ayo ora ngerti ra iso ngarani Asmarandana. Asmarandana. Mbok sekali-kali latmu ki dicelup jarang panas. Men ra kaku. Emange nek dicelup jarang panas iso? Ora kaku ngomong jama iso demes. Ya diajari mbok ilat musike lepono. Aku wis demes e ilate basa Jawa wis geleleng ya aku ki ngomongi kowe. Oh nek ngono kok berarti kowe mbiyen di ilatmu dicemplungke. Arep basa demes kuwi godhog wedang kae sing ngomong terus ilatmu tok cemplungke plung kok nek
punten dalem sewu, sapik banget suarane halus. Oh iya iya, sesuatu aja jali ya. Nek melonyo aja nangan aku lho. Iki le ngongkon paseno. Loro sik sesasi, untune abukan ilate abuh sik sesasi lagi iso demes nyuara Jawa. Ora kok esmaro jenek. Asmoro dono. Asmoro. Asmoro. Dono. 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 Panjen ya wis angel kok, Gong, wis ora iso didandani ora wis. Wis sak omong-omong kamu sak. Sida rae. Sida. Oh iya. Ono wong arep nyumet rokok kok jak omong. Kene iki nyambene ming udut. Oke. Ayo Sida. Aja tara. Sari kaki. Hei. Sing deklamasi wis gleling. Iya. Matane lho Pak kok larone ngene. Kok sing jepung, jepung. Iki karo wong ra tepung barang tok matak-matakku. Ha gede banget e kotak kaya televisi. Iya. Ora anggape mripate mripate patang in ngono apa. Kaya saka kene kaya si buta dari gua hantu. Wi kancane kelo sapa mak lampir. Ngono kae lho ning yo. Aku iki yo mau. Kok seto? Kok iki ngerti crita ora? Si buta dari gua hantu kancane mak lampir. Ora reti. Kuwi beda critane. Oh, beda critane. Ora reti. Lah mirip e wi karek raine dinae cat ijo dadi melampir kuwi. Eh malah kae bapake guyu kemulen. Bahagia apa-apa? Apa-apa? Oh iya ya, tak matke ya tenan, mripate kaya TV. Nyang keng pokor kencang kencanane nek gayang ngene iki dek. Suwi bratine sesuai karo gerakane karo ucapane. Nek sandang karo pangan ngene ngene karo ngene. Loh, nek sandang berarti buka gambene. Heeh. Ora usah dibuka. Ora. Heeh. Ya iku ik
iki sing iki piye? Dek gerakane piye? Wong melek sabar narima. Piye? Di make matane yo pake. Haus. Melek jarane melek. Ayo melek. Wong melek iki gerakane piye coba matno. Wong melek sa. Matane dicakar dhewe. Perna rimo dawake apa Mbak Elisa? Lali janjine. Lali janjine. Ya, monggo dados yuk. Oh sesi jiki ketoke isinan kok terus. Anggere bar juga terus jruntul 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 ndelik. Heeh. Iya. Wah, ya wis matur nuwun ya kok. Ah iya, wis digawe meriah. Heeh. Tanpa ana bapak-bapake kuwi jane ora ana hiburan. Heeh. Iya, ya kaya ngono kuwi dadi panyengkuyung tumraping awake dhewe pamecut. Panjenengan iki ming tresna karo budayane direwangi kaya ngono kuwi. Monggo kuwi adoh lho daleme kok. Ha iya. Nganti do tekan kene. Heeh. Kuwi engko kundur ya boncengan numpak montor. Heeh. Sandangane ya ora dicopot. Ora ya wis ngono kuwi. Mbok menawa isih ana wayangan sing isih gara-gara ya terus aja. Wah, lampin. Yo. Diteruske dhisik lakone Le. Yo ngendak pedhot dalan. Ayo tak dherekke go. Sowan ki arep ana pawiwahan jemenane Ndara Gathotkaca. Yo kaya ngapa? Aduh yo melu nyengkuyung. Yo. Janeng yaning talaga ngati langit. Bang panepas lan upamaneka lintang toya kusuma yana sumawur
Langaning kalang kewana gelar pandan muncar pinon lir kekonang surung sorot hitan padang jagat wasisane ku Bathara Wayapura jagat Kaki Prabu Punta. Kula wonten paring adhawuh Kanjeng Eyang Kaki Prabu Ndarawati. Iye, kula wonten paring adhawuh Kanjeng Eyang. Putuku Arimbi apa dene putuku Werudara? Wonten timbang ning adhawuh Kanjeng Eyang. Wasowati kakekku ana dawuh mopo? Miturut nawala ingin wis ndak tampa wis pun yang tampa negara ing Wirata surasaning nawala cetha lamun wektu dina iki pun yang diboyongi sowan ana ing projeng Pringgodani wondene wigatine tanana liya kejaba mung pun yang minangka dadi nalindraning para nalindra lan pun yang ingkang wenang misuda sawijining nalindra gajeke ana ing nawala sedahan yen to putuku si Arimbi lawan putuku si Werudara bakal jumenengake putuku si Gathotkaca jumeneng ana ing negara ing Pringgodani nanging bareng punian prapta ning Praja la kok tinemune calon alindra ing Pringgodani ora kepareng sowan sarta ora katon sowan iki putuku Gathotkaca menyang endi nuwun sewu Kanjeng Eyang. Sawetawis panci dipun singitaken wonten sak lebeting kedaton supados sak mangke anak kula alampah mesu budi tuwin alampah semedi sampun ngantos sak mangke duna dungkap anginipun badhe mangreh keprabon ing Pringgondani. Yo panjen aku sing dawuh karo Gathot takon lakoni topo takon lakoni prihatin mbok menawa tumeka wahyaning mangsa kala dina iki wis pundhat nggone nglakoni tapa brata. Ora suwe meneh anakku Gathot mesti bakal sowan ana negara ing Pringgondani. Jumbuh lawan apa sing dikendhikake Matswapati kakekku. Oh ngono. Iya. Ya, yen to panjen kaya mengkono, pun yang mung kari manut. Ya mung kari ngrantu marang suwaning putuku si Gathotkaca. Yen wis paripurna nggone nglakoni tapa brata sarta semedi. Jumbo kalan apa sing mbok aturake lawan Puniyang, putuku Gathot tumuli sowan. Lan sawise sowan, Puniyang bakal misuda lawan putuku si Gathotkaca ya mung aku tak takon lawan Arimbi. Inggih Kanjeng Eyang, sira kuwi ora ijin. Tegese atmajaning Prabu Trembaka Sawarga mono pancen akeh. Kejaba ingkang wis murut marang kasedan jati ya kuwi kadhangmu sepuh Prabu Arimba. Nanging pirangane isih ana akeh Braja Denta, Braja Musti, Braja Lamatan, Braja Wikalpa lan uga Kala Bendana. Piranganing kadang-kadangmu iki mau apa uga wis nyarujuki lan apa uga wis mathuk kawan apa kang dadi penemune si Arimbi putuku ngene bakan jemenake Gathotkaca ana negara ing Pringgondani. Kulub putuku bocah ayu Arimbi. Miatlangeneng kalanggiwan Wahyu
kahanggro sesumbar lindu bumi kuncing kumaludhuk untur ketup tumembak penyokang kumambang dosang Wisnu Bathara kala bendana sowan tanpa tinimbalan ana wigati apa ngger aku sing wayayu aja dadi kagece kakiwu. Aku arep matur kersane Mbak Yu Arimbi lelakon sing tak ngerteni ana ing Gragati dulu ya ing Permalang. Nalika semana aku sak pejago karo Kakang Grajaja karo Kakang Graja Musti. Jroning atiku ora grahi ta apa-apa ning kaget bareng Kakang Grajaja paring jawuh karo aku karo Kakang Graja Musti. Nek dheweke ora nyarujuki jumenengane si Gatut Kaca dadi ratu nek pringgo dadi malah dianggap Kakang Mbok Ayu Arimbi wong wadon ingkang terak pacak terajang perbatak wani ngungkuli marang panguwasane Kakang Brajajaya sing mestine dheweke entuk warisan negara ing Pringgandani ning Mbak Ayu Arimbi malah jumenengake anakku lan anak si Gatut Kaca. Dikira sampeyan sing arep ngrebut kamukten negara Pringgandani lan gawe seksarane kadang-kadangmu brojo kabeh Mbak Ayu. Sang kancing langit kelap-lapaten terkin sanging risang mawe gandrung wah caedan Antaséna bebarung sinak matur ngersaning bapak matur ngersaning ibu ya napa nalika semana aku nunggu Kakang Garukaca nggone nglakoni tapa dumadakan tanpa ngerti sangkan parane katon ora silih paningal mbuh apa sebabe Kakang Garukaca digawa karo Paman Brajamusti. Aku areng ngorak ora kuwagang mergo Paman Brajamusti ngambah Dirgantara. Ibu Arimbi perkara iki mongso bara marang Ibu Arimbi tak pasrahake perkara iki Ibu Arimbi. Sesumbar tindu bumi kuncing kumaludhuk kumaludhuk guntur ketuk lumimbak banyu kang kumambang brojo denta brojo musti tak anggap kowe wong sing jireh getih wedi mati yen pancen kowe ora nrimakake nggonku duwe karep jumenengake anakku lanang aja bocah wingi sore sing mbok gendak sikara nanging aku yen pancen kedunungan luput-lupute kabeh menyang Arimbi nanging teko kowe malah bakal tumindak ora prayoga karo anakku Gatut Kaca Brojo Denta Brojo Musti nek nganti cilik babak kulite anakku gedhe neng apa-apa aku ora bakal itung-itungan kowe karo aku sedulur mbok mengko dadine saka kelakuanmu Brojo Denta karo Brojo Musti nganti ilang tabeting manungsane Arimbi wujud kaya mengkene iki mesti nek aku ora bakal bali kaya wujud kaya mengkene meneh ning mergo saka gedhoamu patobat apa tak jujuk Permalang yen nganti ana apa-apa karo Gatut Kaca ijole nyawamu sak kloron Thank you.
Adipati Wisraya Indiyaksa Sara Maruta Ong Mawana Bana Margana Samirana lan Warayang Wisikan Magulingan Lima Panca Bayu Paman Kula ngaturaken sembah pangapeti kula kunjuk paman. Yo, Gatut Kaca ndak tampa. Pangestu ning pamanmu wae tampanana. Kula pundhika jimat paripit dayana ning kasantosan. Paman Brajamusti bekti kula kunjuk. Yo, Gatut ndak tampa. Wonten menapa tanpa taliwara ingkang putra dipun boyong. Wonten ing Kadipaten Permalang inggih wonten ing Glagah tinulu menika paman. Gatut wonten dawuh. Anane wis tak boyong marang Permalang kene sayekti sejatine Bloko Suta wae ora tak tutup-tutupi niate pamanmu Brajo Denta. Apa sing dadi lekase Mbak Yuku Arimbi ya ibumu nggone jenengake kowe marang Pringgodani. Aku ora mathuk, aku ora gathuk lan aku ora nayugyani. Kanthi dasar apa aku ora nayugyani siji? Kowe ora diwenang tu maraping negara ing Pringgodani. Yen nadyan kowe kuwi turasing Prabu Trembuka, ana getih getih ing Prabu Trembuka nanging kowe linga. Kowe iki metu saka Mbak Yu Arimbi, ibumu kuwi anak Prabu Trembuka ing metu wadon. Ora duwe warisan tu maraping negara ing Pringgodani. Kowe dasar tata kaprajan sing ora bisa diterjang dening sapa wae. Angka loro. Tanggep ibumu ki wong deksura ing patrap. Tanggep ibumu ki wong sing ora ngerti karo kulawarga. Aku ngerti. Gedhoane mbokmu nggone jemrengake kowe mergo banget nggone kabondo rasa tresna karo Werkudara, ya bapakmu. Nganti dheweke mentala ngorbanake adi-adine ora iso mukti nang Pringgodani. Negara tinggalane wong tuaku kakai dene mbokmu. Supaya kamukten derajat pangkat lan kabeh isen-isening praja dari darbeing para Pandhawa. Kabeh mau ora bakal iso diselaki. Jernyatane ibumu ya mbokmu Arimbi kuwi dadi bojone Werkudara. Ora bakal ana ing ngatasi wong wadon iso ngolak-alik karo uripe wong lanang. Sing bener ki wong lanang sing iso ngolak-alik karo uripe wong wadon. Mula ora sandadak nganggo karti sampeka sing werna-werna niate mbokmu mau pancen niat sing jahat. Niat sing kebegan angkara sarta niat sing bakal duwe kekarepan ngukup negara ing Pringgodani. Mula wektu dina iki yen nganti kowe kelakon lungguh dampar ke prabu ning Pringgodani padha karo kowe nyengsarakake marang pamanmu. Padha karo kowe gawe sengsarane uripe paman-pamanmu Brajo Denta. Brajo Musti, Brajo Lamatan, Brajo Wikalpa. Tan wurunga suwe utawa wektu ingkang cendhak aku mesti bakal sumingkir saka negara Pringgodani. Merga Pringgodani tan wurunga tata lair dilungguhi Gatut Kaca nanging batin bakal dikukuk dening Pandhawa. Kata tiyan Gatut Kaca tinon mapakareka suta teka pira kresna parta maneher saktini ra ing ujaran wang-wang semunggar cita ing paman upamya pangandikanipun paman Brajo Denta menika sedaya kapenggalih leres. Kula mboten badhe wantun nglepataken dhateng jengandika paman. Samangke mboten wonten niat ceceking raos kula. Kula kepingin dados nalindra namung jejeripun kula menika anak. Ingkang kepingin mikul dhuwur mendem jero kaliyan tiyang sepuh kula mboten wantun handuwa dhateng kemanipun Kanjeng Ibu. Dosa menapa ingkang badhe kula sandhang menawi kula wantun nyelaki dhateng kewajiban kula minangka dados putra ingkang kedah. Ngestu padha dawuh tiyang sepuh.
namung kanjeng wonten perkawis sing kados mekaten paman. Kula mangke ngembadi matur kalian kanjeng ibu menawi paman Brajadanta kemareng lenggah dampar keprabuning Pringgondani sumangga kula tangan caosaken tangan kula kekalih. Kula mboten gadhahi niat dados nalindra. Kula mboten gadhahi niat badhe ngukup keprabuning Pringgondani. Tuwin kula mboten badhe gadhahi niat nyengsaraken dhateng sedaya paman-paman kula tiyang sepuh kula kadang Braja. Mula ingkang saking menika kula aturi ambundeli aturipun ingkang putra ing Pringgondani. Kula mboten badhe niat dados nalindra. Kula mboten kepengin nyengsaraken pepundhen kula kadang Braja. Mewah kula mboten badhe ngukup negaring Pringgondani. Menika ingkang saged kula aturaken paman. Kabeh sing mbok ucapake ana ing ngersaning pamanmu bumi langit nekseni. Nah ing apa kira-kira kabeh sing mbok ucapake mau tandes tekaning batin. Gatot, mokal kelakone wong kang bakal antuk kanugrahan wujuding derajat pangkat tuwin bondo donya. Wong mau wegah nampa kuwi 1001 sing dumadya ning jagat. Apa kowe klebu ewoning wong sing ora gelem nampa derajat lan pangkat? Sing jeneng ati karo ladi kuwi kudu makarti. Nanging tak sawang, blegermu kuwi isih menungso, tur dasare kowe durung umur. Ucapmu parandene kaya wong wis keladuk yuswa. Mula bab perkara iki sithik nggonku kumandel marang kabeh ature Gatotkaca. Kebaripun paman kados pundi? Wis arembuk karo pamanmu Brajamusti. Aku iso nampa ucapmu, lamun kowe kudu tekaning pati, mergo yen kowe isih urip, Kakang Mbok Arimbi mesti bakal jemenengake lan mesti mbudidaya kowe supaya dadi ratu. Menawi menika dados pemarem penggali paduka paman tuwin menika dados srana kumandel kapitadosanipun paman Brajadanta. Gatotkaca gesang menika namung peparingipun ingkang murba jagat. Kula mboten badhe kepengin urip nanging gandheng kula sampun dipun paringi gesang. Kula namung sakderma nglampahi ewadene pejah kula saking tanganipun paman Brajadanta. Awan monggo kula aturi murba masesa dhateng gesangipun Gatotkaca. Menika kinaryo pratandha bilih anggen kula matur menika lair trusing batin. Walatal. Ikhlas karo patimu, boten ikhlas sabab menapa. Brajamusti. Wis dadi niate awake dhewe Gatotkaca wis pasrah kaya ngene. Mung sumangga Kakang Brajadanta. Batobat iblis lanat. Menungso ratan-ratan. Tobat. Sing tak jaluk kowe iki duwe jiwa kaprawiran. Aja dupe sing oman-oman karo kowe iki pamanmu dhewe banjur kowe pasrah bongkokan kaya ngono. Kula teguh timbul rasamu. Kowe arep dadi ratu lho, Ger. Kowe ngayomi sagombara kawula sanegara Pringgondani. Yen ringkeh batinmu kaya mengono kowe banjur kaya ngapa kanane gure Pringgondani tak belani Gatotkaca tak belani. Mbok Ayu Arimbi Brajadanta piye? Lah kok dadi wujud kaya mengkono? Merga saka pokal gawemu. Batobat, Pak.
aku wani mbibiti kudu wani ngrampungi perkara ne. Pancen tak akoni aku duwe niat dibrager kaca. Nanging kabeh ngrasakno gunemamu to. Mergo kowe wis tau janji karo aku yen to masrake negara Prikandani marang Purbawasisa ning Arimbi. Lah kok saiki blereng mripatmu? Kowe melek marang Kamukten, kowe blereng marang bondo donya batu-batu, Pak. Cangkemmu mencra-mencre Brojo Dento. Pancen tak dadi niate Brojo Dento. Mati dening aku. Jebul isih duwe kaprawiran kowe Kakang Mbok Ayu Arimbi. Ora mokal winelek daya kawijayan karo Kanjeng Rama Sawarga. Yo, ora tekan semene niate Brojo Dento liya dina mesti bakal tak baleni kekarepaning Brojo Dento. Kang Mbok Ayu Arimbi, kula aja mesti. Ya, aku hadimu. Batobat, Pak. Wis wijining buta sing ora duwe nalar. Kowe ora iso ngulur budi ngasa kadewasan. Lire piye sampeyan ngendika kaya ngono, Braja Musti? Wiwit Sawarga Prabu Trembaga kuwi wujud diyu, wujud raseksa. Nang apa kowe ora kelingan? Prabu Trembaga banget karem gone Sukrawuh karo Prabu Pandhu Dewayana. Mula jenengmu kae to Prabu Trembaga kuwi dianggep sesmaning Prabu Pandhu. Apa to sababe Prabu Trembaga nggone tresna karo Prabu Pandhu mergo Prabu Pandhu kuwi wujuding nalindra ingkang tansah tetekan ati suci pepayung budi rahayu. Wujuding nalindra ingkang bener becik kuwi ya ming Prabu Pandhu Dewayana Sawarga. Iya. Mula ora aneh yen to anak-anake Prabu Trembaga kuwi diwulang bab kautaman, bab kasatriyan. Wis kondang kalau kau negara Prikandani kuwi najan papan dununging para raseksa. Nanging para buta ingkang ngambek utama, ambek bener, ora ana buta ingkang kathah angkara Budi Candala. Kowe karepaning Kanjeng Rama watobat, tobat lah kok bisa temen kowe gawe rusak penggalihing wong tuamu sing wis ora ana. Kani pakarti sing kaya mengkono, Braja Musti, apa kowe ora iman? Apa kowe ora iman? Kanjeng Rama mosek ning swarga mergo ora jenak penggalihing. Nyuwara pipakarti ini anak, anaknya yang podo blereng derajat pangkat, yang podo blereng blondo donya Braja Musti. Wah, dah. Kakang Mbok. Kaya mlaku ing wanci peteng ngebabak obor sastra biar padhang trawangan. Ora ngira babar pisan jebul wis kalimput laku ning Braja Musti. Tobat, tobat, syukur, syukur. Yen to kowe isih diparingi ilang karo sing gawe jagat. Ya, aku nyuwun pangapura. Ora dadi ngopo waton kowe ilang Purwadasina Braja Musti. Kakang Mbok, wiwit dina iki aku prasetya ora duwe niat bakal ngagru-agru ngugreh-ugreh Gatotkaca tur dasare aku dadi kelingan biyen tau sumpah karo Kakang Mbok Arimbi ana ngareping kunarepaning Kakang Arimbo kaya ngapa dosa ingkang bakal tak sandang yen to aku wani nerjang kelawan sumpahku mula wektu dina iki wis ben
aku ora bakal maelu Kakang Brajadanta yen mbok apura keparengmu aku tak nyengkuyung jemenengane Gatotkaca. Tobat, adikku. Koro Brojo mesti yen to pancen kaya mengkono aturmu bisa nyirep marang kamurkan ning Arimbi. Iya, Kakang Mbok aku nyuwun pangapura. Ayo manunggal ning Praja ing Pringgondani. Neksenono anakmu lanang Gatotkaca. Ayo Kakang Mbok tak derekake Kakang Mbok. Arta saking Gudha Sang Kurukula enamutusa Sang Sri Puskaton sirep lelakon sing tumanduk ning Prajing Pringgondani. Inggih Kanjeng Eyang, sedaya sampun katingal padhang. Yo ya mung imane Brajadanta ora katon. Mbok menawi kedah mekaten lampan kedah sinandang dening kulawarga Kadang Brojo. Ya wis, ora dadi ngopo. Ing wigati pun eyang ingkang pinasrahan jumenengake si Gatotkaca. Inggih kula borongaken dhateng Kanjeng Eyang. Gatotkaca wonten dawuh Kanjeng Eyang. Pus madhep mantep sing dadi tekadmu. Gandheng tiyang sepuh kula ingkang paring dawuh. Kados menapa kemawon badhe kula lampahi Kanjeng Eyang Bagus. Wong dadi ratu kuwi ora gampang. Ratu kuwi beda karo kawula. Yen ratu kuwi wong kang sinambiran nyekel kendho kencenging pernatan amis baji ning negara kuwi nang pundhake ratu. Yen kawula kuwi wong kang diwenangake ngukur karo derajate kuwi kawula. Nggih. Sira dadi nalindra ora kok mung kebegan pangkat derajat kanalindran nanging sumurupa. Luwih wigati lamun kita dadi nalindra negara Pringgondani, kabeh para-para ingkang samya mapan ana ing negara Pringgondani ora ngomongake jamak lumraing titah. Nadyan satu kewan wajib sira ayomi mergo kabeh mapan ana ing Prajing Pringgondani. Di istaken dawuh. Aja bedak-bedake padha mapan ana ing Kutagara lan kemapan ana ing Parden apa dene Karang Pradesan. Kabeh kudu sak traju lan sak bobot. Aja nganti dadi rasananing para kawula. Jinengguh nalindring Pringgondani wong kang bancinde banciladan tembung iki mau sing kirana. Dri, ngestaken dawuh. Ana ing tata kaprajan sinebut sama beda dana denda. Kula sampun tanggap pangandika paduka Kanjeng Eyang. Lenggau dampar tak biyawarake mring sagung para kang padha rawuh. Yen to wektu dina iki negara Pringgondani ambabar jagat anyar diasta dening Prabu Anom Gatotkaca. Aturaken
panuwun tanpa pindhan Kanjeng Eyang. Ibu kula nyuwun pangestu. Iya Gatut Kaca. Kanjeng Rama Kiai kula nyuwun pangestu. Yo. Wah. Sawise dadi ratu aja lali marang kasatrianmu lan kewajiban. Nadyan kowe dadi ratu tetep minangka dadi kasatrianing praja Ngamarta. Ih, ngestaken dawuh Kanjeng Rama Kiai. Apa ingin diaturake mau sayekti bundelana ning atimu ya nggir ngestaken dawuh Kanjeng Eyang. Kulub Gatotkaca. Awakmu punta dewa mung bisa paring pangestu marang sira kulub muga-muga tansah langgeng lan jaya jaya. Kalau kengrat anjayeng bawono nalinduring pringgondani prabhanom Gatotkaca. Dari ngestaken dawuh wa prabu menawi sampun paduka dawaken badhe kula candhi kanggo jimat Gatotkaca wonten timbalan tentrem lan ora ning negara mono ning pundhaking nalindra mula jroning netepi kewajiban kelawan kula warga kudu sak bobot. Dari nadyan kula warga duwe keluputan aja nganti ninggal marang darmaning ratu kudu pinatrepan denda sak bobot lawan keluputane. Semono uga nadyan kawula mung kawula cilik nanging labuh tumraping negara paring ana ganjaran ingkang sakmulwat kan ana labuhane. Nggih, ngestaken dawuh. Ya, ya, ya. Petruk eneng apa mlayu-mlayu? Matur Prabu Anom. Gatotkaca. Ya Petruk eneng apa? Jan. Bareng lenggah dampar kaya buaguse. Nganggo rompi bareng. Adem napa? Iya, Om. Mripate diculek. Petruk aja sembrono, aku lagi rada dadi ratu sedilo, aja tetak sembrono. Nggih. Aja nemen rada suwe nggih. Yo. Matur Ndara Gatotkaca. Yo. Geger Jawi. Geger ning apa? Mboten pangling, mboten kanthi kanyono-nyono lah kok sambung rapete apa aja pi. Kula niku ya gumun. Lah kok nalendring Traju Tresna Prabu Setija Bama Narakasura. Gawe ontran-ontran sak jawine negaring pringgondane sajake kok kaya ora matuk, ora gatok sampean dadi ratu. Tatkala narepa Kresna Tantulusa amengko Sang Hyang Utama Setija wonten timbalan. Lah kok dadi kaget Penggaling Purnama bareng Petruk sowan. Ana wong kang gawe ontran-ontran ing sak jabaning negara ing Pringgondani. Petruk matur nalindring Traju Tresna Prabu Setija Bama Narakasura. Apa bener ngono? Nggih. Ayo wangsulan. Iki saestu Rama. Lho kok sik to? Yen tenan kuwi niatmu apa? Karepmu piye coba aku tak takon. Iki ora ana sambung rapete karo negara ing Traju Tresna. Iki ora ana sambung rapete karo kamuktening anakku lanang Setija Bama Narakasura. Lah kok dadi kowe gawe geger. Iki niatmu piye? Karepmu piye coba? Yen kowe arep niat gawe geger negara ing Pringgondani, mungsuhmu dudu sapa-sapa ning wong tuamu dhewe tinimbang aku weruh. Kowe diwirang-wirangke karo wong liya, luwung kowe sing tak wirang-wirangke. Inggih. Inggih Rama. Estripun menapa ing sampun lampahi menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Lho, dudu karepmu dhewe piye?
manah kula menika kados dipun tetangi. Awit sasampunipun kula sowan dhateng negari Ngastina, nalika semanten yang Begawan Durna paring dawuh bilih Kanjeng Rama menika boten tresna kaliyan kula. Kula menika kados dipun kuwalonaken dening Kanjeng Rama ing Durawati. Rama tansah netepi dhateng kewajiban supe dhateng kulawarga. Sareng kula pitang-pitang jebul pinanggihipun nyoto leres Rama menika boten nate tuwi dhateng karajanipun ing Putra, kawilujenganipun ing Putra. Pendak dinten boten enjing, boten siang, boten sonten, malah ing wanci ratri hanggung sinekepan kalian para Pandhawa. Manah kula menika boten kok lajeng kula kepengin ngogreh-ogreh Yai Garut Kaca boten, namung kepengin ngemutaken dhateng paduka Kanjeng Rama. Mbok inggih, Rama menika netepi dhateng nalindring kang adil lan wicaksana. Adilipun antawisipun kewajibanan kula warga kedah satraju, wicaksananipun Rama menika kedah nglenggahi menika dados sudarma ingkang tresna dhateng putra-putra lan keluarga panjenengan. Ing mekaten kula boten gadahi sloga ingkang kados mekaten Kanjeng Rama. Welah dalah. Tejo wonten timbalan. Akeh wong kang padha mestani yen to wong Ngastina kuwi kedung-kedunge wong goroh. Ngastina kuwi papan dunia wong culika, Ngastina kuwi papane wong julik. Iki. Coba to petungen, sapa wae sing wis didu karo wong Ngastina? Pancen pinter nggone ngolah ukara maranata basa supaya iso gawe malik paningale wong sak kang nampa pengendikaning wong-wong Ngastina. Kaya kowe. Iki. Dianggep kowe wong kurang petung, dianggep kowe wong kurang pinter, wekasan kowe disusupi nganggo tembunge Begawan Durna. Wekasan kowe malik paningal. Coba to saiki aku tak takon. Nek nganti kowe kelakon ngamuk ning Pringgodani, terus kowe adu arep karo aku, nganti kelakon dumadi pecah perang antaraning Stijo lan Kresna. Kowe nuruti marang hardaning kanepsonmu, aku ngreksa marang derajat lan pangating Nata Ndarawati. Nganti campuh perang gedhe. Terus sing keplok-keplok wong Ngastina, sing seneng-seneng wong Ngastina. Apa ngono kuwi ora jeneng padha ngarani nek Stijo kuwi wong bodho. Stijo kuwi ratu sing ora ngerti sarta ora bisa ngulir budi. Inggih. Mula sesuk menen nek ana apa-apa ki petungen. Petungen nganggo nalar sing ganep digelar, digulung tuna lan batine. Aja kesuru tembung sing kleru wekasan buntu dalane. Inggih, Kanjeng Rama. Lah iya. Lah Begawan Durna kok tak percaya? Pun Rama sing padha-padha karo Begawan Durna kuwi padha-padha pujang, pujangga. Durna kuwi pujangane wong Ngastina, aku kuwi pujangane wong Pandhawa. Aku kuwi sithik wae ora tau percaya karo Begawan Durna. Arep adik-adikku Pandhawa do percaya ning Kresna kuwi ora nate percaya karo Begawan Durna. Mula aku tansah mepalangi para Pandhawa caket karo Begawan Durna. Lah kok dadi kowe? Sing ora tau srawung karo Durna kok diomongi kaya ngono kok percaya? Nggih. Ayo bali. Iya, tak kon dawuh. Bali. Sesuk meneh aja gampang kebrongot. Atimu aja gampang nuruti mubal babaling karepsonmu. Mengko ndak kleru dalane, nek wis kleru dalane kowe dhewe sing getul mesti jawab iki. Nyuwun pamit Kanjeng Rama. Ora kasembadan niatku nggonku bendrek-bendreke wong Traju Tresna karo wong Ndarawati. Nadyan wis dibantu karo tembunge Begawan Durna ning sajake durung titi wancine ketekan sedyaning pancat nyono ya amuk dhewe kane atiku. Kudur
pancen nyono ya. Kowe gelayaran nek kene nggo Wadyabala pirang-pirang. Ratu Gusti wis bali. Isih nuruti karo karmu ora minggat jejeki cangkem agak-agak lik. Yayah Griwa, heeh. Teko-teko nyokot gula akan. Wah, Bali yo karo patemu. Ora bakal Bali. Samadangi jagat tuk mungo-mungo kaneng sapucaing bukir marebak bangsu miret keneng soroting suryo megolan gunung gunung Semar Kang Putra wis kasembadan. Nelampan sedalu natas pun paripurna wit purwa madya wusananipun rancak lancar niring sambikala. Semanten ugi menapa dipun kersaken para priyagung pepunden pinisepuh mitra kawruh kula sing lenggah wontening siluk setunggalan kalih anginipun sampun merti dusun benjang saged nampa barokah ingkang langkung tinimbang ingkang sampun. Yo. Kuwi sing dikarepke nggih. Lan kula ugi nyuwun pangapunten liwon lepat anggenipun babar cariyos sedalu. Jer nyatanipun cariyos ringgit menika namung kinarya tepa palupi ingkang sae monggo dipun pendhet ingkang awon dipun bucal ingkang tebih. Yo Semar. Purnaning gati sura sudira jayaning ingkang redha brata kaming kula Darmastuti rayung samya makarya rayung samya pinanggih. Suminten yasa pendhapa. Cekap semanten crita kula dalu punika menawi lepat kula pribadi lan sak kanca nyuwun pangapura Ndara. Okay.
tokang kinarya wangsit pindho kumbang kembang kang acape matu sarining tawang so hangin mandi gone awi kena mastu pramba sidhep awi kena mastu silat mriwang jagat karana siran tandha kawisisaning bisana sono sinawung lang mlopis temasis tandur lambaing budha jinantur tutur kadela tulat-tulat melat ing paradya winungsita upama panemis kara karana kiyat ing jaman purwa binardi tameng laluta mangke teka pasrah ing gumbita tanpun renggeng pralambang matumpa-tumpa marmo panggung panggung panggunggung sang murweng koto sebebian demadining wayang purwo anenggih pun ditowau ingin menunggu dati purwakaning kondo himbang-himbang notar sawi kejawi amung gemelaring pertapan soko limo yang pertapan soko limo wujud yang pertapan ingin mapan monten ingin ringkilen negari ngastino sinten ing lenggaman daning pertapan menika to warnane ujang garing praja Ngastina peparap dah nyewang Durna ya sang Kumbayana ya begawan Durna risa juga lenggah madaning pacrabakan nampi rawuhipun Rekyana Patih Harya Sengkuni dadya grawalane galih sang tapa begawan Durna sigra ngrukmeng daya sang pinandita kemangrung dereng kababaring lisan langeneng kalang duwana gelar pandhan moncar thank you.
tenon ning base baka maneka warna peteng udyana miyang pandra sarwarama manik noro noro wakta banyo kang su merat kenyaring tejo sisiring tatet om wimbo kekanda amre mi maruto maruto mando sabaran mangambar kongas
mangkyo darajating praja kawuryan wusunya luri lurah mangreng ukara karana tanpa palupi atilar silastu ti sujono sarjono kalulun kolati tidem tandaning tu mati karuban rubito sila berdobo, semua lu gimbal, semua rantai, hawelah, hawelah. Iki orang pangling kaya orang Wiyadipati Haryo Sengkuni. Ana yang bertampan Sukolimo di Janur Gunung Kadingaren. Adipati kersa rawuh ana ing Sukolimo. Padha kandir harjo sak tindake Adipati Haryo Sengkuni rawuh ana ing bertampan Sukolimo kene di Adipati Haryo Sengkuni. Iya iya Kakang Durna. Tansah winantuing suka basuki praptaku ning Sukolimo niring sambikala aku ngaturake pudya pangastawaku wae katur ngersani kakang prembaning Sukolimo. Oh iya iya tak tampa Dik Patih tak tampa ora liwat pangestuku tampanana ya Di ya nak gegem dadiake jimat sapa ingkang minangka dadi ruwangmu rawuh ana ing pertapan Sukolimo. Aku mung ijen awan dinding kepareng derek ake ya ming anak-anakmu polo soto Kurawa. Loh lah kok orang mbok aturi supaya munggah ana ing pertapan Sukolimo jerik kene kuwi papan pasinaone ing para Kurawa. Kene kuwi papan pamulangane ing para soto Kurawa. Kena ngapa kok dadak mbok papanake ana ing pelataran pertapaning Sukolimo. Mengko ndak malah ngewu-ewu nggonku bakal rembugan karo Kakang Penemban Durna. Mergo sampeyan ngerti dhewe solah slaganing para soto Kurawa watak wantuning Kurawa kuwi rak keladuk wani kurang geduga mongko akeh-akeh padha ninggal tata krama padha ninggal unggah ungguh mengko ndak malah pating cruwet kaya bedet sewu menebo pategalan jroning pertapan Sukolimo mula ora ana ingkang ndak keparengake nderek kesowan ning pecrabakan pertapan kene Kakang. Oh ya wis nek kaya ngono ya wis prayoga malah iso manteng gone awake dhewe mengko bisa rembugan. Jumbo kalau ana apa ingkang bakal mbok aturake marang ngres. Ana ing ngresaku Dipati. Iya, Kakang Penemban Durna. Nuwun sewu, Rekina Mati. Ing abdipun asatama kepareng kula ngaturaken sembah. Pangabektinipun ingkang abdi kunjuk sandham padha paduka. Gusti kula ing kepadian plasa jener. Iya ya satama. Sira atur bekti kelawan aku wis ndak tampa ora liwat pangestuku tampanana. Lha pundi nggo jimat paribih dayanane ing kasantosan.
paring pangestu paduka Gusti Ploso Jenar amawakono kabagyan ing gesang kula Gusti Patih Haryo Sengkuni. Sawise santata nggone Dik Patih rawuh ana ing percabakan pertapan kene, aso ingkang dadi napas katon wis sasat ingkang dadi riwe. Yen mbok keparengake aku tak nyuwun dawuh ya Di. Rawuh wonten ing pertapan Sukalima kene apa pancen saka kersane Adipati Sengkuni pribadi? Apa pancen sira kowe diutus dening anak Prabu Duryudana? Ingkang sepisan aku ngaturake sira sepira keluputanku nyuwun pangaksama ya Kakang. Sowan kowe iki ora saka kok pribadiku dhewe. Nanging aku sowan iki pancen diutus dening anak Prabu Duryudana ing Ngastina. Lho. Ana apa Dipati? Lah kok dadi anak Prabu Ngastina utusan lawan Adipati Haryo Sengkuni supaya rawuh ana ing pertapan Sukalima? Apa aku nandang keluputan tumrap ing negara Ngastina? Yen to pancen Begawan Durna kuwi nandang luput tumrap negara Ngastina dosa apa ing bakal ndak sandang? Aku ora bakal selak. Nanging yen to rawuh Adipati Haryo Sengkuni kuwi bakal paring kanugrahan saka anak Prabu Ngastina marang Begawan Durna. Terus aku tak takon karo sampeyan labuhan apa sing wis tak tindakake tumrap negara Ngastina? Aja kaduk ati kajron penampa. Iya dene praptaku ning Sukalima kene ora kok bakal paring dedukan kelawan Kakang Penemban Durna. Kuwi bakal wis babar pisan ora. Uga ora bakal paring kanugrahan saka anak Prabu Ngastina marang Kakang Penemban Durna. Kuwi ya ora. Lho, lha wigatine apa? Ana suwiji-wiji ingkang dingendikake dening anak Prabu Ngastina ingkang bakal katur marang Kakang Penemban Durna. Lho mestine cukup nimbali Begawan Durna sowan ana negara Ngastina. Jeraku iki nayaka negara Ngastina. Aku kuwi punggawa negara Ngastina. Samangsa-mangsa dikersake sowan ora bakal badal dawuh anak Prabu Ngastina. Lah kok dadi Adipati Haryo Sengkuni ingkang kraya-raya rawuh ana ing Sukalima kok beda ana adat ingkang wis. Aku dhewe durung ngerti ning sing wigati aku tak ngaturake apa kang dadi wigatiku. Diutus dening anak Prabu Ngastina. Kene-kene Dewate rada maju kene. Aja nganti duna dungkap nggonku bakal nampa. Pengendikaning anak Prabu Ngastina lumantar Adipati Haryo Sengkuni di Adi Sungkene ing Plasa Jenar. Hanjrah ingkang puswitorum. Kasiliring. Samirana mrih. Om Sekar Gadung Maweraras renaning griya sejatine ngene ya Kakang. Prabaku ning Sukalima iki nyambung ngendikaning anak Prabu Ngastina. Kakang Penemban Durna ngerti dhewe. Pendak-pendak Ngastina ngadani pasewakan, pendak-pendak Ngastina ngadani pepanggihan ana ing marapatan negara Ngastina sing dirembug ora ana ile kejaba amung matine para Pandhawa. Lan ngerti yo nganti tekan dina iki penggali anak Prabu Duryudana kuwi ora tentrem, ora jenjem lan ora kepenak nggone dados dadi nalindra ning negara Ngastina merga Pandhawa isih urip ana ing alam Padang.
Mula tumuli aku didhawuhi dening anak Prabu Ngestina ngelingi yen to Pandhawa kuwi murid sampeyan, Kurawa kuwi ya murid Soka Lima. Mesthi wae Kakang Penemban Durna minangka dadi guruning Pandhawa kuwi sak tenane. Upama sampeyan kuwi gelem jujur, mestine Kakang Penemban Durna kuwi ngerti karo pengapesaning Pandhawa. Lah gandeng ingkang dijongko dening anak Prabu Ngestina kuwi patine Pandhawa. Kakang Penemban Durna saiki disuwun supaya ngatonake dharma bektine marang Nalindra Ngestina lan tresnane marang negara Ngestina lan minangka dadi nayaka lan punggawa. Sampeyan didhawuhi supaya ngendikake pengapesaning Pandhawa kuwi janjane menyang endi. Yen Kakang Penemban Durna wis paring dawuh mengko sing makarya utawa sing bakal tumandang para sata Kurawa, Kakang Penemban Durna cukup paring pangandikan wae. Mergo aku ngerti, sampeyan kuwi brahmana, sampeyan kuwi guru. Ora ana jamak lumareng ngatasé guru kok mentala karo siswane. Jaga marang asmane Kakang Penemban Durna supaya tetep arum mangambar. Aja nganti kelepetan dedusan mergo saka anggone Kakang Penemban Durna bakal paring pepati lawan Pandhawa. Cukup Kurawa sing tumandang ning Kakang tak aturi jujur. Janjane pengapesaning Pandhawa kuwi menyang endi lan sapa? Wis, kuwi sing dadi sedyaning patih Sengkuni sowan nang Soka Lima. Saiki tak suwun Kakang Penemban Durna paring dawuh kelawan aku. Mengko yen wis cetha dawuh Kakang Penemban Durna bakal tak aturake anak Prabu Ngestina. Sampeyan iso ngaturake kringkianing Pandhawa wae tak kira wis dadi bombong bungah penggaring anak Prabu Ngestina kok Kakang Penemban Durna. Kentos waluh gembol manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Oh, la ora ngimpi apa-apa kok dadi lelakonku kaya ngene ya Dik Patih. Kok sampeyan dadak paring pangandikan kaya ngoten? Loh, mestine ngoten. Upama kula menika dipun dawuhi munggah gunung yen perlu njegur segara. Upama Begawan Durna menika dipun dawuh supaya manjing telenging geni sing murup, kula ora bakal wegah, kula saguh wonten menika ingkang dawuh inggih menika anak Prabu Ngestina. Ning sareng sampeyan menika paring dawuh ya di panjenengan ngendikake piye to kringkianing para Pandhawa? Oh, jujur wae, mak tratap atining Begawan Durna, mak tratap atiku. Mergo saka rumangsaku kuwi dudu pegaweanku, kuwi dudu ingin dadi kewajibaning Begawan Durna. Bosik ta. Kok sampeyan iso ngendika dudu pegawean sampeyan? Pegawean kula niku mung mulang para Kurawa lan mulang para Pandhawa. Kula menika guru. Jarwa dosake guru menika iso digugu lan ditiru. Sawenehing ilmu ingkang kula duweni sing tak duweni tak paringake marang Pandhawa lan Kurawa. Wewangsa ning kawruh sing wigati lan sing migunani tumraping urip tak paringake marang Pandhawa lan Kurawa. Lah kok dadi Durna kok kon mateni karo muridé dhewe menika piye to Dik Patih? Kula le arep nglakoni pripun? Sampeyan mboten kudu mateni Pandhawa. Ming ngaturake keringkiane, lak ming cukup to. Kepenak kok Kakang. Ora usah dadak digawe repot, ora usah dadak digawe angel. Sampeyan ngendika yen Pandhawa kuwi matine dingenekke utawa dingonokke. Niku mengke sing mangkat makarya aku kalih Kurawa, mboten sah sampeyan sing kudu rumagang karya. Sampeyan mengendikake seranane Pandhawa mati niku piye? Loh, perkara kula mung ngomong ning niku dadi jalaran mati ning para Pandhawa. Niku embane kaya dene, kula menika ora mangan nangkane ning gabul pulute. Tegese kula ora tumindak, ning kula nyandang dosane. Niku mboten apik, Dik Patih. Wis to, sakniki ora sang rembug perkara apik karo Allah. Apik karo Allah niku wis ana ket biyen dereng sampeyan wonten ing alam padang niku donya niku entene ming werna loro. Apik Allah bener luput padang peteng bejo cilaka pun ngoten mawon. Saiki kok dadak ngrembug perkara apik karo Allah. Sampeyan mangendikake pripun carane? Lole. Niki mboten rampung dinggo lole-lole. Niki sampeyan mang paring pangandikan nek ming lola-lole ngoten niku mengke ngentek-entekke wektu. Kula kudu piye Dik Patih? Sampeyan mang paring pangandikan. Nek kula ora gelem ngandhakake kringyaning para Pandhawa, tegese Kakang Penemban Durna le Meru Ngestina menika ming lair batine sampeyan ngrangkul Pandhawa. Niku bakal dadi dukane anak Prabu Ngestina. Nek kula
ngandhake kringkaning Pandhawa nika. Nun sewu lho, Di. Amit lho. Kula kok cengkah karo ati kula dhewe. Cengkah perkara piye? Pandhawa niku siswa kula. Mongko siswa menika kula rangkul kaya dene anak kula dhewe. Kaya dene anak kula dhewe. Kula tresnani. Lah kok dadi kula ajeng mentala ngandhakake kringkaning para Pandhawa. Niku ora padha karo kula niku wong sing ora duwe rasa kamanungsan. Jaman saniki kok ngrembug rasa kamanungsan. Pun to. Saniki niku akeh menungsa sing kelangan rasa kamanungsan, ning sato kewan malah kewalik duwe rasa kamanungsan mriko pirang-pirang. Pun sampeyan saniki mengendika, kringkaning Pandhawa niku teng pundi? Nenek sampeyan boten purung paring pangandikan, kula tak wangsul teng Ngastina, kula tak bali teng Ngastina, apa sing enten teng Sukalima niki arep kula aturke dening Sinuwun Prabu Ngastina. Tertentu panjenengan entuk duka gedhe-gedhene sampeyan bakal nampa pidana saka anak Prabu Ngastina. Lole meneh. Astaka swala. Ha mbok ganti. Sila berdoba swalu gembol sumaranti hawela. Nah, mbangane lole mbok hawela. Kok mengelola lole. Dadi suduk gunting tatu loro. Ha cetha. Nek diingkupke ya ming siji tatune. Oh iya. Nggih, Depati ya. Pun kula akoni. Kula rumangsa iso mukti ngawi bawa Nyakrawati mbau denda kaya ngeten iki. Kaya ngene sing kula rasake babagan derajat pangkat bondo donya saka lima ora kurang niku saka peparing anak Prabu Ngastina. Mula nek nganti kula menika nyelaki dawuhing anak Prabu Ngastina, terus Durna niku pancen wong sing ora ngerti rasa matur nuwun karo sing peparing kalian kula. Nah, rak ngoten. Tegese kula wis ayem sik. Le diutus dening anak Prabu Ngastina niku kula entuk gawe. Pun mangendikake. Kringkyane Pandhawa niku enten dumunung enten sinten? Puntadewa apa Werkudara apa Janaka apa kembar? Nek miturut kula, kringkyaning Pandhawa menika nuwun sewu mboten wonten, Dik Pati. Seta. Kok mbon ora ana pripun? Loh, nyatane ora ana. Dijukuk saka pundi mawon? Tapi ternyatanipun nuwun sewu. Pandhawa menika urip ana ing alam padhang menika ndharmakaken gesangipun kagem kesaenan. Tetulung marang sak pepadhaning urip sing ditindakake dina-dina karo Puntadewa sakadang anak kula para Pandhawa menika namung dedana dhateng sesaminipun agesang. Paring sandhang wong kawudan, paring teken wong kalunyon, paring payung wong kudanan. Mongko tanpa pamrih. Jagat menika ngantos keberbeken ngantos kumandhange dhateng para Pandhawa. Donya menika nganti keberbeken kumandhange para Pandhawa. Yen para ratu padha keputangan budi merga negarane tautate dislametke dening para Pandhawa. Yen para brahmana padha tresna kalian para Pandhawa merga Pandhawa menika tabri wirid, tabri sinau, tabri manembah babakan ulah kapitadosan utawi kapercayan. Nggih. Nek wong Karang Pradesan menika tresna karo para Pandhawa, menika merga Pandhawa menika tansah memulang olah tetanen dhateng wong Karang Pradesan. Wekasan menawi wancinipun panen tuwuh matikel-tikel asilipun wekasan sami kepotangan budi kalian para Pandhawa. Saniki arep dijoko saka ngendi? Arep digayuh patine saka ngendi, Cobi? Mang Gagas. Nuwun sewu lho, Di, wong apik niku akeh sing tresna. Mula nek ana nganti ana wong bakal jongko alane wong apik niku nuwun sewu mesti dikabarake karo sing bakal dijongko patine niku wau. Mula nek cara kula sampeyan arep jongko patine para Pandhawa niku aja kandha sapa-sapa merga ketoke wong niku mungsuhi karo para Pandhawa ning jebul keputangan bodi karo para Pandhawa. Wekasan ngerti nek sampeyan bakal mateni para Pandhawa terus dilaporke karo wong niku wau. Lah konangan. Wekasan Pandhawa wis toto-toto samapta ing gati sawe gaing diri. Gawe tameng supaya ora iso dikrenah patine. Lho niku nggih Kepaten. Sampeyan niku nuwun sewu arep mateni Pandhawa kok dadak omong kono-kono akar mateni Pandhawa. Aku nangan. Nek kira-kira arep gawe tumindak Allah menika aja omong-omong, meneng mawon terus dijongko karo sing ajeng di krenah sintrakane niku mboten sah diomongke karo wong kono-kono. Ning mboten wong kulawan niku watake umuk, kulawan niku watake sombong, kulawan niku anake sesungaran. Nek arep duwe gawe, arep jongko gegayuhan mesti dikandak karo wong kono-kono. Men dikira wong gumendhong, men dikira wong waelok. Nggih. Nggih pripun? Kandhane kok nggih. Terus saniki kula tak takon. Pun ngeten mawon, nek Pandhawa 5 niku ora ana
ringgiye sakniki kula tak takon Punta Dewa niku ringgiye wonten pundi? Mboten wonten. Mboten wonten kringkiane Punta Dewa. Mergo Punta Dewa niku jenenge wis Punta Dewa. Punta menika luhur, dewa niku wis ngarani. Keluhurane Punta Dewa niku ngungkuli para